Informasi kawitan Cak Ning, mesio operasi SAR telekan korban kopongan KMP Mutiara Sentosa loro wis dindak, tibake seonok pirang-pirang keluargane korban sing ngenteni nasibe dulure. Salah sijine keluargane Abdul Manan, salah siji tukang masak KMP Mutiara Sentosa loro sing sampai saiki turung ditemokno. Keluarga mbarek konco-koncone korban kopongan KMP Mutiara Sentosa loro sing turung ditemokno dina iki sik terus nekani posko SAR nang Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya. DE neleki informasi perkara nasibe dulure ambek koncone. Salah sijine Anton, dulure Abdul Manan, salah siji tukang masak KMP Mutiara Sentosa loro sing wis kerja nang kapal luwih setahun. Jari Anton, DE telepon-teleponan ambek dulure Abdul Manan pas kapale ngemot sadurunge budal. Tapi sakmarine kedadian kopongan kapal, korban wis gak iso ditelepon maneh. Sampai saiki keluargane yo turung entuk kabar nasibe dulur iku. Anton ngaku sempat ndelok salah siji video nang media sosial sing ngetokno Abdul Manan gawe kambangan pas nyelametno awake jegur nang segara. Keluargane bedek korban kepisah ambek konco-koncoe pas jegur segara iku. Keluargane ya wis nyisiri daftar jeneng korban sing selamat, nekani rumah sakit, marek mriksa data-data korban sing wis keidentifikasi. Tapi gak ono jenenge Abdul Manan. Mesio jare Basarnas kabeh korban wis ditemokno, tapi faktane Anton dorong nemokno dulure Abdul Manan. Saliyane Abdul Manan, Rahman, supire prauto ngemot barang yo dorong ditemokno pisan. Tarjo, konco sak perusahaane Rahman yo gak nemokno jeneng koncone iku nang daftar korban sing ditemokno. Padahalan, korban duwe tiket mbarek sempat ngirimno video pas mlebu KMP Mutiara Sentosa loro. Kudune jenenge korban ono nang manifeste kapal, tapi jenenge malah gak ono. Pihak keluarga korban ape terus koordinasi marek petugas SAR ambek pihak perusahaan kaya mestekno nasib dulure iku. Dewi Imroatin, CTV.